dong, Sandiang. Jangan lupa subscribe channel Dindu Kami Jogja. Oke. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, hari ini saya akan adain kuis. Ini saya akan adain kuis. Nah, bahasa Jawa wae lah. Wong Jawa ya kaya Jawa, maklum lambene biasa mangan telo bongkleng lah. Ya intinya wong Jawa tetep kaya wong Jawa wae. Dino iki aku pak gawe kuis, gawe tondo rasa syukur. Terima kasih kabeh gawe sampean sing terus mantengin, terus ngikutin ning Sandi Sorjan. Matur suwun kabeh gawe sing selalu support kabeh. Tanpa sampean kabeh ya ora bisa tekan saiki. Sampean kabeh keren. Sadurunge aku terima kasih pertama-tama gawe Gusti Allah sing maha keren, sing bisa ngei kesempatan berkarya nganti sejauh ini tekan saiki. Terima kasih juga kepada kedua orang tua saya. Yo gawe wong tua loroku. Terima kasih Mak. Terima kasih sih Mak wis nglairke anak selucu iki. Terus terima kasih buat konco kabeh sing wis support tekan saiki. Terima kasih keluargane Mas Rizky Seragi sing wis ngei base camp Sandi Sorjan nang kono. Suwun kabeh sak keluarga gawe Mas Rizky. Kabeh kanca bolos, dulur kabeh pokoke kesuwun wis ndukung. Yo jenenge manusia juga ana sing ora seneng lah. Tidak ada manusia yang bener-bener tenanan bener. Kesempurnaan hanya milik Tuhan semata. Ya. Yeah. Yo dibilang diomongi lah selama gawe konten, gawe video geblek-geblek, padahal tujuannya kan mau menghibur, mau kadang yo jeneng menungso ana sing ngomong geblek lah, ora mutu lah, alah kurang gawean lah. Matur suwun, paidomu semangatku. Yo pokoknya kabeh yang matur suwun, gawe sing wis maido, gawe sing wis ngenyek. Matur suwun kabeh. Intine berani berkarya yo berani dihujat. Koyo ngono wae kuwi. Aku udah dipingin nangis tisu. Yo intinya kabeh wis tak alami kabeh lah, wis tak rasake. Matur suwun kabeh. Yo langsung wae yo. Bagi-bagi kaos Sandi Sorjan. Ya omong orang sepiro omong kita nggak rasa syukur yang sampean kabeh mengikuti channel dia. Ya memang channelnya urung segede kaya channel liya, ngomong intine yo iki gawe bentuk rasa syukur. Gelem yo alhamdulillah, ora gelem tak tinggal dulu. Nyar iki lho. Apa sih? PPK Pemalang punya komedi yo po. Yo gampang banget sing pengin kaos ki. Carane cara dapetin kaos iki kepriye carane. Syaratnya mau sampean kudu nonton video ning channel Sandi Sorjan. Pilih video sing menurut sampean paling berkesan, paling lucu, paling geblek. Terus kayak alasannya, contoh video Kribo episode 2 alasannya soalnya sing dadi Kribo ganteng banget. Terus terakhir kayak nama Instagramnya sampean ben bisa dikirim neng alamatnya sampean. Pengumuman bisa dilihat neng Instagram Sandi_Sorjan. Oke, ojo lali di follow ya malah. Iya bro, wong dewi kabeh. Engko tak diumumke ning ngono. Matur suwun kabeh sing wis dukung, sing wis setia. Halo guys, jangan lupa nonton di channel YouTube Sandi Sorjan. Jangan lupa
like, komen, share, komen di bawah ini. Subscribe. Mantap. Pokoknya matur suwun kabeh sing wis nonton, sing wis sering mampir ning channel iki. Assalamualaikum bosku. Jangan lupa apa? Mampir di channel Sandi Sorjan. Yang lagi galau, yang lagi pusing, yang lagi stres apapun lah. Yang penting nonton ini aja Sandi Sorjan. Jangan lupa like, share. Matur nuwun sangat. Muga-muga ae dhewe kei rezeki lancar, sukses donya akhirat. Besok nang surga guyon bareng ya, Bang. Salam tercel. Assalamualaikum bosku, baik, si baik, Pak Dene, sing isi lagi nang omah nonton TV, bu meret, bu jahit, yo bu nguli barang. Apa delok channel Sandi Sorjan, ojo kelalen apa kecil. Subscribe, like, share, komen di bawah ini. Oke bos. Pokoknya urip ning donya mung sepisan, aja digawe mumet. Ya kadang sing jenenge wong urip yang mumet tapi ya aja mumetan lah. Tuhan bersama orang-orang lucu. Oke, terima kasih. Oke dah, ojo lali di subscribe iki channelnya Sandi Sorjan. Tuhan bersama orang-orang lucu cari. Subscribe ya. Selain subscribe, di like, di share nak ape, di komen-komen. Iki pokoknya videonya lucu-lucu iki. Aku wis delok. So ngocok weteng lho. Saking guyune.